ndherekaken sinarengan muda irama Pratandha Sirat mojo temanten saripe jengkar saking sasana rengga wujudipun kirap kanarendran minang karo ngilo turi putih ae imas pawartamu janji-janji aku eling wong ayo tresnaku sunda wiyadi sing sayang sing rokok no janjimu diseseni turi putih yo kalau ataraken kowe ora ketemu cahayo gawe kangen ning atiku jos ayo Dok jumeneng Dok tak suwun rinten landanu pamujiku manggil rahayu lapinge kenae yo kene tak antu kabare nora esok ora sore mung kelingan saat sholat tawane minang karo ngilo turi putih tetesan segara matu kalah manis sing manis yo mung asemu Pak Mentolo dalem iki kersane undang dhuwure kalih kula. aku ning dhuwur ngene Pak ketok randut ayo tampok daya nek bocah ayu kok apa kancaan
Lah nek ngene ora pas sih, Pak. Walah. Lah nek ngene kan Ayo. pas iki ya. Pas apane? Maksud iki sejajar. Aduh. Kon nek wis teko ngomah dikabari dikomongi. Kon nganggo sandal sing jinjit ngarep. Ora ngono ya aku malah jomplang ya. Nggih. Niki kembarane anu Pak fotokopine Niken Salindri. Oh. Ini kan Salindri. Wajah ke atas Niken Salindri. Lah wajah ke Bawah. bawah. Niken Salindru. Seledri, Bang. Iya. Iba bunga ngati cahayu antuk nugrah aning Gusti. Yuk. Nora mung jroning impenku bisa nyanding sliramu cah